Rahayu, wilujeng Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Kados pundi kabaripun? Tansah katur donga, mugi-mugi kawontenanipun Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah kanugrahan kasarasan, katentreman lan lancar anggenipun ngayahi pedamelan. Amin. Kagem sedulur ingkang nembe manggihi channel menika lan remen kalian cariyos-cariyos mawi basa Jawi, kula aturi enggal subscribe, like, ugi share. Nuwun. Ing wekdal niki kula badhe ngaturi cariyos alaming lelembut. Anggitanipun Wulan Susanti kanthi ira-iraan Bima Sena. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Rasa kesel ing awakku sansaya mbangeti nalika jam mulang rampung. Dina iki aku mulang saka jam wiwitan nganti pungkasan. Awakku lungkrah, pikiran sayah. Nanging senajan kesel, rasa marem tetep ana ing atiku. Iki sawijining pangorbanan lan uga lelabuhan. Lelabuhan marang bangsa minterake bocah-bocah kang ing tembe mangreh negara iki. Rampung jam pungkasan, aku menyang ruang guru ngiras ngenteni jam 2 tit, wancine absen mulih. Karo ngenteni jam mulih sing kurang 10 menit, aku geguyonan karo kanca-kancaku guru sing uga padha nunggu jam. Lumayan, 10 menit bisa kanggo ngasuh sedhela. Wusana jam 2 pas aku lan kanca-kanca bebarengan mulih. Aku sing omahe paling adoh kudu nyiapake tenaga ekstra kanggo nyepeda motor. Hati-hati ning dalan Pak Wicak. Aja ngebut. Ngendikane Pak Joko sinambi ngepuk-ngepuk pundakku. Ngopi dhisik supaya ora ngantuk. Pak Banu uga pesen. Siap. Wangsulanku sinambi ngacungake jempol. Aku wiwit nglakokake sepeda motor mlebu dalan sing rame. Hawa awan sansaya panas. Aku kudu konsentrasi ngelingi dina iki awakku kesel banget. Mripat uga wiwit ngantuk. Kanggo nambahi konsentrasi aku ngemut permen. Lakune motorku lancar tanpa ana alangan apa-apa nganti tekan Ungaran. Nalika panyawangku noleh ngiwa, aku kaget. Ana omah joglo gedhe kanthi lawang gebyok ukir-ukiran antik. Kayune sarwa jati, kathik wis tuwa. Mbok menawa merga kaperbawan wewangunane sing gedhe jenggarang mau, njalari omah joglo kuwi katon angker.
Tak setitekake ana wayang Bimasena ngrenggani tembok pendopo. Bima kanthi busana sing nggambarake keagungan yaiku gelung pundak sategal, pupuh jarot asem, sumping sureng pati, kelat bahu candra kirana, sabuk naga bondo lan celana cindhe udaraga. Aku gumun. Kena ngapa wayang Bima iku gagah banget tur kaya duwe nyawa. Awake kang bakuh, kulite sing ireng, sansaya mimbuhi kasantosane dada lan baune. Wayang Bima kasebut kaya urip. Mripate nyawang aku kanthi tajem. Aku rumangsa kalah wibawa. Aku gumun apa kang kedadian ing awakku iki. Gineo aku ngrasa asor ing ngarepe Bima. Mongko dheweke iku rak mung digawe saka kulit sapi. Nanging embuh kena ngapa aku kok dadi cilik, minder lan kalah samubarange. Aku lemes kelangan daya. Dumadaan kuku Pancanaka kuwi diangkat. Nuding raiku. Mripate sumara tajem pindha lintang Bima Sekti. Duh. Arep ngopo dheweke? Dadaku deg-degan. Aku ngrasa wedi banget. Awakku ngreweli. Sopo kowe? Tak coba ngundang dheweke, nanging swaraku kandhet ing jero gurung. Gene ya ujug-ujug swaraku ilang. Bimasena mandeng aku landhep. Mripate manter abang. Sikile jumangkah nyedhaki aku. Atiku tap-tapan. Arep diapakake aku iki? Yen dheweke arep miloro aku, banjur apa luputku? Bimasena saya cedhak, mripate mencorong gegirisi. Aja, aja. Bengokku karo nduwa dheweke. Alhamdulillah wis sadar. Wonge wis sadar. Oh, syukur yen wis eling. Aku krungu swara-swara gumrenggeng. Nalika ngelekake mripat, jebul aku lagi ngatang-ngatang. Akeh wong sing ngrubung. Gene aku kok dirubung wong akeh. Aku krasa lambeku cumlemong ngucap. Bapak dawah nabrak uwit, mbok menawi bapak ngantuk. Salah siji saka sing ngrubung aku nerangake. Menika Pak, toya pethak dipun unjuk rumiyin. Ana sing menehi banyu putih marang aku. Gelas tak tampani lan tak ombe nganti gusis isine. Sawise klebon banyu bening, rasaku dadi luwih sareh. Kala wau kula nabrak uwit. Nggih, Pak. Leres. Menapa wonten tiyangipun ingkang katut kula tabrak? Tujuanipun boten wonten. Bapak kala wau nitih sepeda motor kados tiyang ngantuk. Lampahipun boten lurus, nanging menggak-menggok. Bapak nabrak uwit, lajeng dawah semaput. Tuture pawongan sing ngulungi banyu putih mau. Wusana aku diterake mulih. Sejatine ana sing nawani arep ngeterake menyang rumah sakit. Nanging aku ora gelem.
Aku mung pengin mertamba ing kuthaku Salatiga. Dene motorku kepeksa digawa menyang bengkel sak cedhake kono merga peleke mbentuk angka 8 lan ora bisa dilakokake. Kedadian tiba, nabrak lan ketabrak ora mung pisan pindho iku wae tak alami. Kerep banget aku ngalami kacilakan, malah sesasi bisa kaping pindho. Sing tak gumuni, saben aku tiba, ketabrak utawa nabrak, mesti meruhi wujude joglo lan wayang Bimasena. Nanging uger tak nyatakake menyang lokasi kacilakan, omah joglo kuwi ora ana. Mbok kowe ngajokake pindah tugas wae tinimbang bola-bali ngalami kacilakan. Ngendikane bapak. Nggih Pak, kula badhe cobi ngurus pindah mucal. Kaleresan kula sampun 12 taun mucal ing Semarang. Sampun netepi kalian aturan. Jalaran pegawai negeri menika sagedipun pindah sasampunipun 8 taun. Cepete urusan le. Bapak uga pengen kowe kerja ning Salatiga wae. Nyuwun pangestunipun. Mugi-mugi lancar anggen kula ngurus pindah, Pak. Wusana apa sing dadi pepinginanku kawujud. Aku bisa pindah kerja ing Salatiga. Panggonan kerjaku uga ora adoh saka ngomah, kurang luwih 15 menit ditempuh nganggo sepeda motor. Aku wis ora tau ngalami kacilakan. Jalaran uger mulih mulang awakku ora kesel banget kaya ndek nalika isih mulang ana Semarang. Ing papanku dines sing anyar iki, wektuku omber, ngasuhku cukup. Minggu esuk nalika wektuku dong senggang, tak koberake sowan marang wong tuaku. Senajan teleme wong tuaku ora adoh, nanging ora saben dina aku bisa mara. Paling ora 2 dina utawa 3 dina sepisan aku lagi bisa tilek. Nanging sing pungkasan iki krana akeh tugas sing kudu tak ayahi, nganti seminggu aku ora bisa sowan. Wong tuaku katon seneng banget nalika aku teka. Apa meneh bapakku. Alhamdulillah kowe teko le. Kadingaren wis seminggu kowe ora mrene. Nyuwun pangapunten, Pak. Nembe kathah tugas. Ya, ora dadi ngopo. Sing wigati kowe sehat. Ora le. Sasuwene kowe pindah menyang Salatiga iki, apa isih sok ngalami kacilakan? Alhamdulillah mboten, Pak. Kula menika sejatosipun gumun. Oh nggih, Pak. Sowan kula menika ugi badhe nyuwun pirsa gegayutan kalian lelampahan kula ingkang asring dawah. Apa sing kok takokake? Rumiyin uger kula ngalami kacilakan kok mesti sumerep griya awangun joglo sarta wayang Bimasena ingkang kados gesang.
Bapak mesem karo manggut-manggut. Panjenengane banjur nyeritakake sapa aku sabenere. Miturut bapak, nalika isih bayi, Simbah maringi jeneng aku Bimasena. Simbah pancen seneng banget mirsani wayang lan tokoh idolane sapa meneh yen dudu panegak Pandhawa kuwi. Simbah tau ngendika marang bapak sing wose yen putune sing tuwa dhewe metu lanang bakal dijenengake Bimasena. Kebeneran aku minangka putune Simbah saka putra lanang sing paling tuwa, mula jeneng Bimasena mau tumiba marang aku. Bimasena mono senopati perang. Mula Simbah nggadang aku duwe watak kaya Bimasena, yaiku wani, tetek, kuat, tabah, mituhu lan jujur. Pranyata aku asring lara. Bapak percaya yen menawa aku kabotan jeneng. Banjur dening Simbah jeneng Bimasena dijabel diganti Wicaksana. Sawise jenengku diowahi, aku ora lara-laranen meneh. Mangkono critane le. Oh, layak Simbah menawi nimbali kula Sena. Iya le. Kuwi jenengmu nalika isih cilik. Entenono sedhela, Simbah titip liyane kanggo kowe. Ngendikane bapak karo menyat lan mlebu kamar. Iki le, titipane Simbah kanggo kowe. Simbah pesen supaya kowe ngrumat barang iki kanthi becik. Nanging yen kowe ora bisa ngrumat, tulung larungan wae menyang Segara Kidul, amrih ora ganggu gawe uripmu. Ngendikane bapak karo ngasta keris cilik saka kamar. Patrem tinggalane Simbah dak tampani. Dak tempelake bathuk nuli dak unus saka urangkane. Wujude apik. Nyuwun pangapunten, Pak. Kadosipun kula kok mboten saged ngrimat pusaka kanthi sae. Ora apa-apa le. Kaya sing wis dingendikake Simbah biyen, yen kowe ora bisa ngrumat, luwih becik larungan menyang Segara Kidul. Miturut simbahmu, kowe dhewe sing kudu nglarung. Sacepete wae ya le. Nggih, Pak. Bijing dalu malem Jemuah Kliwon, cundrik menika kula larung. Wusana cundrik tinggalane Simbah mau sida dak larung menyang Segara Kidul. Sesasi sawise nyeritakake kabeh sejarahku lan masrahake cundrike Simbah, bapak sedo. Sedane bapak merga masuk angin. Mbok menawa panjenengane wis lega bisa nyeritakake kabeh sing disimpen ing atine sasuwene iki. Saiki wewayangan omah joglo Jenggarang kanthi rerenggan Bimasena kuwi wis ora dak temoni meneh senajan aku lunga menyang Semarang nyepeda motor dhewe. Jodal, mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi dados panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.